tindak walat lah iya bener kandhamu suwuk guru Pak monggo lali sumber ketinatan nulet laku warnane
kuwasa rukun Islam cangkem lima iku dadi wajib pira ingkang tak tindakna palaran Mas Agil sing kucing nduk nggih kunduk sing tansah mituhu ana dawuh mapa yung sampeyan nimbali anakmu aku ayo tak derekake ngunjukake rasa syukur ngersani Gusti kang nyipta jagat dene wis paring pirang-pirang kanikmatan wujude nikmat sehat nikmat sempat satemah bisa tetunggalan mapan ana ing gendhingan RT 2 RW 6 Kecamatan Widodaren Kabupaten Ngawi nggih yung heeh alhamdulillah dene aku sak kanca wis kepareng nuwuni dawuh timbalaning Bapak Darmin lan Ibu Sutarmi nggone kagungan kersa mantu ya Mak tenan kok ngger rumangsa bejo kaworan bungah dening panjenenganing Bapak Darmin kagungan kersa mantu nimbali awake dhewe sak kanca saka Sala nggih ketok tanggung jawabe Bapak Darmin minangka dadi wong tuwa ya yung bener iki paribasane mantu sing diemani-man kabeh metu panjenenganing Bapak Darmin miwaha putrane sing putri ya kuwi apoteker Mbak Fitri samiyaning sih sarjana farmasi kang wis kajatur krama dening Raka Mas Alif Abdullah Munir SPD putra Bapak Bambang Wahono Ibu Rukmini saka Dukuh Karanganyar Kecamatan Karanganyar Kabupaten Ngawi nduk nggih ora ana liya donga sing tak kunjukke marang temanten ya kuwi dadi manten sing sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin sakinah itu yang berarti tenang tentram atau damai ini adalah kondisi di mana suami istri saling percaya memahami dan menciptakan lingkungan rumah tangga yang aman nggih terus mawaddah ya kuwi cinta kasih atau cinta yang membara. Ini merujuk pada ketulusan hati untuk mencintai pasangan yang dilandasi ketaatan kepada Allah, bukan sekedar fisik wae. Nggih. Terus warohmah, ya kuwi kasih sayang atau rahmat atau belas kasih. Ini adalah rasa empati, saling menutupi kekurangan, memaafkan dan saling mendukung. Secara keseluruhan sakinah mawaddah warahmah menggambarkan fondasi keluarga harmonis yang dibangun atas ketenangan cinta yang tulus dan kasih sayang yang mendalam. Terus banjur disingkat sakinah mawaddah warahmah utawa samawa kae. Nggih. Muga-muga mantene enggal entuk tangsuling katresnan wujud putra mbuh lanang mbuh wadon. Nggih. Amin ya rabbal alamin, Nduk. Dawuh. Alhamdulillah ora nyono ora nglegewa Pak Darmin kuwi ya ngger kowe nek arep ndelok Pak Darmin aja tok sawang saiki. Ning sawangen nalika rekasaning biyen. Nalika wiwit saka daleme terus merantau ana luar Jawa. Nggih, direwangi dodol bubur, nggih. Direwangi rekoso sugenge.
Ya ta direwangi dodol es cendol. Nggih. Terus saiki duwe usaha warung bakso sing sukses satemah bisa nimbali awake dhewe kuwi kena kanggo conto karo mantene, Nduk. Ngoten ya, Mak. Nggih. Mula sing jeneng rekoso seneng kudu dilakoni bebarengan. Nggih, alhamdulillah. Tur dasare upama Pak Darmin kagungan kersa wayangan kira ya gampang lah. Pak Darmin kagungan kersa nanggap wayang apa ngentekke bakso rong mangkok. Nggih. Pak Darmin wayangan iki upil no. Nggih. Apa ngentekke cendol pirang-pirang gelas. Nggih. Ning ora kuwi nduk, nawaitune Pak Darmin kepengin dana rasa karo tangga kiwa tengen oleh padha rawuh kuwi disuwun dongane kanggo mantene munggahe keluarga Pak Darmin nduk. Nggih yo, heeh. Iki mau dening Pak Darmin didhawuhi nggawa gamelan wayang komplit saka Solo didukung saka sound system dinasti Karanganyar ya saka Karesidenan Surakarta. Wah, tenan kok Jan. Iki oleh kagungan kersa ki ora baen-baen. Nggih. Kanca pengrawit pinarak ana pondokan ya diladekke bakso. Ngono nggih. Ketok nek pengusaha bakso. Nggih. Aku ki wis niteni kok, Nduk. Wong aku karo kowe rak ya rada kulino nyangik nglimbuk to. Nggih. Upamane aku karo kowe iki nyangik ning nggon juragan Brambang. Nggih. Apese mulih nggawa Brambang. Nggih. Terus nyangik ning nggon pabrik rokok. Ya. Engko mulih mesti digawani rokok. Nggih. Nyangik nglimbuk ning rumah sakit. Nggih. Apese mulih ya digawani obat. Ora nggo mayit. Ya ora no. Lah iki nggon bos bakso. Nggih. Awake dhewe mulih sesuk digawani pentol bakso. Nggih. Amin. Ning ngene lho Nduk sing tak karepke, panjenengane Pak Darmin kuwi piyai sing blobo penggalihe. Ngono, heeh. Mula gandeng iki ujube mantu lan iki ujube dana rasa panjenenganing Pak Darmin sak keluarga ngaturake penuwun kunjuk para tamu sing kepareng rawuh paring pangestu karo mantene ngger. Nggih. Sakbubare wayangan Pak Darmin pinaring ana panjang yuswa, rejeki lumintu sehat walafiat tur barokah lan uga nyawapi marang mantene ya Mak. Amin ya rabbal alamin. Nduk dawuh iki ora baen-baen ngger nggone acara mantu kuwi rangkaian acara wiwit tanggal 31 Januari bengi kuwi ana hadroh. Oh hadroh nggih. Tanggal 1 Februari pagi jam 7 kuwi akad nikah. Awane resepsi kuwi ya hadroh, bengine awake dhewe sing tinimbalan. Nggih. Ora mung awake dhewe sing saka Solo, klebu nimbali kadang bintang tamu sing saka Semarang. Sapa? Mas Garing Sumarbagya. Katelah Mas Garing Semarang. Wis kepareng lenggah. Wis mau bebarengan karo awake dhewe sowan. Mula ayo diaturi pinarak ana kiwa kotak. Monggo tak derekke. Dipethuk aja dipleroki. Monggo yo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Bayu. Tuku ciring nyang Kutha Sala Mas Gareng panjang yuswa. Nggih, tuku tahu cacah telu Mas Bayu sehat selalu. Amin, amin. Rumangsa bombong Mas Gareng, kala wau kula sampun matur bilih Pak Darmin niku pancen wis diniati mantu nggelar wayang kados dalu menika. Panjen kula pun bola-balian Pak Darples ki. Pak Darmin kok Pak Darples? Men ki rikala berjuang saiki wis dadi kok ngene wis plus ora min. Oh nggih, Pak Darples. Nggih. Ning yo anu tenan kok Mas Gareng. Pak Darmin iki piyaine cobloko tenan. Nggih. Rawuh ning gubuk kula ning Jetis kana ya mung Mas Bayu, kula ajeng wayangan tanggal niki pun nggih dados oke. Wis ngono tok iki wis ora ngendika piye-piye. Ya piyai nek wis sembodo iki ngono kuwi Mas. Lah ketur yo aku matur nuwun banget mergo aku wis suwe iki lak ora tau sapa ning daerah desa Klenengan ngene iki. Klenengan piye to? Kene iki lho ngendi? Gendingan. Ayo gendingan karo Klenengan ki padha. Takok yoga ki lho. Ora nek Klenengan kuwi anu gamelan tabuh bareng nek gending iki mligi jeneng. Lah niki gendingan iki nggon papan jeneng papan. Nggih, wah jan kecamatane lak melu kayangan to nggih. Widodaren. Isine ana dewane barang ora widodari tok lho. Iya, heeh. Lanang wedok kok widodari. Wah, saestu. Niki wau arep wayangane dikurmati karo mercon pirang-pirang. Tak kira nek ludrukan aku ya. Aku seneng lho mau mercon sing bledos ning mburi sidan mau seneng aku kowe. Jane kurang cedhak mau dadi goyang panggung malah apik jane. Apik madus lho terus pojok dhewe mumbul. Lah niku betek-betek Pak Darmin iki mau ngarep gawe senenge piyai akeh kok Mas Gareng. Tur kuwi dadi tata cara diwayangan mesti pambukane nganggo kembang api. Nggih, niku mung nuduhke ana tengara lho. Kene iki ana lagi ana wong kagungan kersa disuwuni donga pangestune. Sampeyan pirsa Mas sing nonton ki nadyan ora langsung ning pinggir dalan kae lho. Do nonton gambarmu tok kae Mas. Lah ning yang pirsani coba, sing mirsani ki rak kaya tribun to. Wih, lagi iki lho nonton wayang kulit ana balkone iki lagi. Iya. Sing lungguh ning balkon kan mirsani sampeyan kaya ndelok boyo. Ha iya. Yo bangeten to. Lah iya ana wong didelok ning ngisor kanggo ijo kok. Boyo kok ning darat iki buaya darat kok. Nggih niki kagungan kersa mantu Mas Gareng. Nggih sing genah derek bingah Pak Darmin, Ibu Sutarmi ingkang sampun ngentasaken putra-putri. Nggih. Wah niki sing diarani mantu bener. Mantumu apa sih Mas jenenge? Mantu sing dimantu. Mbak Fitri. Ora, kowe mau anu sing dieman-eman kabeh metu jalaran apa? Mergo celengane didudah kanggo merajakke putrane. Kurang cetha, kurang pas. Nek sampean mantu pripun? Mantu ki man kuwi teman. Tuki turu dadi Pak Darmin goleke teman turu putrane putri. Oh, ngono ya. Mone lak tempe blake-blakan turu dhewe gedebakan. Saiki tempe dibunteli. Oh, terus turu dhewe dibunteli. Iya. Ora maksudnya dibunteli iki diayomi karo kengkako. Dibuntel rasane dadi siji. Nggih, mugi-mugi pikantuk wahyu judu amin kekalih. Nggih. Mergi nika menawi saged dalam satu umur kehidupan manusia hanya sekali melakukannya. Aja mung dadi bojo ning iso dadi jodoh ya Mas Gareng. Aku lak maturku wahyu jodoh, ora mung entuk bojo ning entuk jodoh. Apa bedane Mas? Iki diterjemahke ya. Nggih. Jodoh ki tulisane apa? J O D O. J ki nggih. Jadikanlah teman hidupmu sampai akhir hayat. Leres, terus? Orang tua, agama maupun negara harus merestui. Terus D? Iki. Nggih. D iki apa ya? Lah apa sing ngocake ngono? Aku tekan D iki lali aku iki. Oh, buatan apa biasanya apa Mas D iki Mas? Sing aku tahu tak kandhake nyang kowe iki lho. Mari praine kesuwen iki dadi ngene kene ilang. Pokoke anggere praine kesuwen. J jadilah apa? Jadikanlah teman hidupmu sampai akhir hayat. Terus orang tua, agama maupun negara harus merestui. Nggih. Terus dene ya diopeni.
Nah, leres. Diopeni wong jenenge bojo ki diopeni saben dinane ora kena dirusak ati lan pikirane. Nggih. Dadi bojo ki teman hidup sampai akhir hayat. Niku nek jodoh. Nggih. Nek BO bojo. Bojo ki berawal dari pandangan pertama, perkenalan, pacaran menuju ke pernikahan. Niku prosese. Nggih. Terus wah iki bali meneh orang tua agama harus merestui. Nggih, terus J. Jadikan teman hidupmu sampai ke akhir hayat. Terakhir O. Oleh karena itu jangan kamu siksa lahir batinnya. Kudu diayomi. Wis pokoke intine padha wae, Mas. Leres. Mula ngeten ya Mas, sing jeneng bojo niku wadakane iso pegatan. Nggih. Dengan beberapa peristiwa. Nek sing jenenge jodoh, kuwi ora ana sing misahke kejaba maut. Nggih, leres. Nggih. Mula dalu niki ya ayo padha ndongake mantene entuk wahyu jodoh lan entuk tangsuling katresnan wujud siwi mbuh lanang apa wadon Mas Gareng. Iki sing digawe iki jare juragan bakso. Betul. Aku kesore urung kepethuk blas. Lali teko kewengen. Monggo aku mau rak ya wis. Matur kanca krawitan wis disugata kae mau. Anu apa gerobak bakso mau ning ngarepan mau. Aku kepethuki kari mangkoke tok. Nggih, ning ora usah gelo, Mas. Ora usah gelo. Panjenengan karo Pak Darmin karo Bu Sutarmi wis dicawisi dhewe. Apa, Bang? Nadyanto sore ora uman bakso ning ki mengko khusus Mas Gareng wis dicawisi. Alhamdulillah bakso, sambel goreng, ya teh, kopi, jeruk dadekke sak kresek. Dadekke siji lho wis. Ora kuwi suguhan apa turahan? Lho, ora apa-apa tuwung di blender diombe. Yo Mas yo pengen ning ya ora kabeh dadekke siji ning. Kaya nutur dadine ku rasane kaya ngopo? Awane jero ya awore nek. Yo ya nawor yen kos dhewe-dhewe. Wah ning jantenan. Ayo saiki wis iki nek dinggon tak toke aku anggere ditanggap bakul bakso. Mesti tak artekke bakso ki apa? Apakah arti dari bakso? Ayo. Hurufe apa? B. Bulat bentuknya. Kuwi umume. Nggih ta? Terus A. Asalnya dari daging sapi. Nggih. Terus K. Kuah penyegarnya. Leres. Terus S. Sayur sawi saos sebagai variasinya. Terakhir O. Orang tua sampai anak-anak menyukainya. Leres. Kuwi bakso. Nggih. Dia durung mangan ning aku iso ngerti bakso. Iya wis to. Niki komplit ana kambing guling. Lho, nggih to. Nek sampeyan kambing guling ora gelem kambing gulung. Kowe nek wedhus gulung dipangan. Lah suti. Bar mangan kambing gulung setruke. Terus sate ayam, ya ta? Aku ki akeh banget lho. Pancen ngene lho, pun dadi unen-unen seniman ki nek mulya ya kaya raja, nek sengsara sak ngisore kere. Yen begini iki mulya. Wah, mulya tenan. Darane ditari. Urung unjukane ngersake napa, Bu, Pak, lho iki to. Jeruk napa teh napa jahe. Aku tak titeni nang daerah Gendingan kene iki mesti kopet. Ayo Gendingan ki sesuai karo hari ini apa? Apakah arti dari gendingan? Per huruf apa suku kata? Per suku kata. Suku kata. Gen. Genah ingkang kagungan kersa panjenenganipun Bapak Darmin kalian Ibu Sutarmi. Leres. Terus dipun nikahaken keng putra putri Mbak Fitri Samianingsih apoteker. Nggih. Kalian Mas iki Alif Abdullah Munir SPD. Nggih, terus terakhir ngancik ing acara hiburan gelar wayang kulit dalang iki Bayu Aji dalah sederekipun kembar Gareng saking Semarang. Masa ketut ya. Edian po. Wis kadung kene iki awake gobah lara kabeh. Ini nyatane lah ngopo lara kabeh? Ngenteni mbok jak ra mbok jak. Ya alhamdulillah Pak Darmin iso nemokke kula karo panjenengan. Mas Gareng, gandeng niki ujube mantu sadurunge ngaturke lagu sing werna-werna, niki tak ngaturke lelagon sing jumbuh karo kahanan. Cocok. Menika Dandang Gula Sidawasih mengke langgamipun Setya Tuhu. Oh nggih, nggih. Aku tak nyuwun tulung sing putri anu sik Mbak Eka prihatin sih alias Mbak Eka uget-uget. Ayo. Nyedak ana Mas Gareng kene, Nduk. Monggo Mataram. Monggo. Oh ya
nduke, Kak? Inggih, selamat malam Biung, Mbak Yulimbo. Alhamdulillah, aku karo kowe nuwuni dawuh Bapak Darmin sowanana gendingan widodaren Ngawi ya, Ngger. Pangestunipun saged nderekipun panjenengan Biung. Nggih. Iki kagungan kersa apa, Pak Darmin? Nggih menika Apa? Peresmian gedung kok piye? Kowe iki peresmian? kowe iki jane melek apa merem ket mau kok. Anu nggih dicaranipun menika mantu. Nah, mantu. Lah kula nyawang niki omah gedene kaya ngene taruh peresmian gedung pertemuan ngono. Oh, iki daleme Pak Darmin. Lah nggih kados gedung pertemuan. Kowe ngerti Mas Gareng? Napa, Mas? Panjenengan ngertos mboten mantene wau wah dilenggahke ning dhuwur kono mau. Lah, aku mau timbali munggah rono foto karo mantene ning kono kae. Wajan. Kaya ning negara Ngamarta ya. Mula diarani Kaya omahku ngene. manten kuwi raja dan ratu sehari ya bengi iki lho. Nggih. Nggonku ya ngene iki Pak De. Apa? Pagupon ning dhuwur omah. Mula nek sing jenenge wong manten kuwi nggih raja sedina, ratu sedalu. Nggih. Gitu. Engko nek wis mantene rampung mlebu kamar, lah kuwi maratuwane wae nek mlaku ora kena mbrebeki, metu ngarep kamare kudu mlaku sing alon-alon. Ndak mbrebeki mantene. Kok beda karo maratu aku ya? Lah ngapa? Aku kae malam pertama maratu aku lewat ngarep lawang lho, dah gede-gede. Kok ndang genti-genti. Kamare gentenan. Kamar maratu aku kuwi gentenan ngono lho. Oh, Wong kuwi jane ora tertib ya. Lah Kak. wite nopo kamare gur siji kok. Tak go malam pertama iki maratu aku lewat dah gede-gede. Lah mbok mantune iki ngalah ning pos satpam apa ning nggon pos ronda. Maksamu manten kecekel kowe. Ora tanggap ya, Kak. Ah nggih Pak De iki ya ndek bojo. Lah ya duwe kuwi wong lumrah kok. Bojomu ya. Apa rumahmu kaya ngene iki ora ono sing kolu ngono. Ya maksud aku nggenane wong ya sik ketok enom ngono lho. Lah ya arep kaya bokong dicet nih ya tetep duwe bojo to, Kak. Kok sik bokong ki wis bentuke ra nganu lho kok iso dicek lho. Ya tetep duwe bojo to, Kuwi Kak. anggere wong wedok yang pawakan sak dakel jati omongane atos ngono. Aja ngono ta. Lah wong ngene ku duwe bojo. Duwe. Aku ya gur tekok ya ndek bojo. Duwe. Ya wong. Ya udu. Ya genah wong kok. Ya kaya menggenake kok. Kae turunan cempe. Lah bude garengi hebat lho. Hebate apa, Kak? Wah gede dhuwur. Oh iya. Lemu putih nih kok. Oh, sikile papat to. Ayo. Kuwi ben pas nuntun sapi. Iya. Aku pemora kesuwen ra melu kowe no aku mulih. Aku saking kangenku karo Bayu lho tak rewangi kaya ngene kok ngene. Aku ki aku jane lewat dalan kene iki ana sing tak traumani lho. Apa Mas sing trauma? Ternyata nggon batingan kene iki. Mantingan. Aku wis tau kebating-bating ning kono. Wis saiki wis halus dalane kok ya. Mobilku remuk ning kono ning cedhak pos apa ketimbang kono. Kak. Dalem. Kowe mahmu lak cedhak tlatah kene. Cedhak kula mriki. Sragen kene iki pira wene to? Nggih. Seragenmu ngendi to, Kak? Sragenipun kok kula Sukodono Biung. Sukodono. Sukodono ki apa kecamatan? Kecamatanipun Sukodono. Kelurahanipun nggih Baliharjo. Kelurahane Baliharjo. Baliharjo Sukodono. Iya. Terus dukuhe? Dukuhe ngendi? Dukuhe nggih menika jumbleng. Nah, kowe nek pengen ngerti sinden weton jumbleng ya iki. Mula ya wujude ya ngono kuwi. Mula ya omongane kaya telek. Angelone aku telek. Aku ora ngelokke wedine kowe rumangsa ya alhamdulillah. Terus arep mbok padane aku sinden saka telek. Telek nggonku nek nggon karo nggonmu beda. Kok iso? Telek nggonku nek biasane telek nggonmu lak ora enak ambune. Lho, Tak omongan. Telek apa sing enak ambune? Tur telek ora mambu. Kok sing to ngerti kok sing apa? Telek apa sing enak ambune apa telek sing ora mambu? Telek sing ora mambu. Ngono lho tak. Bocah iki yen takon alon wae rasa kemrungsu. Nah, cepet, kudu cepet. Telek apa? Sing ora mambu. Iki sak umur-umurku kabeh telek kuwi mambu. Ora iso. Kok ora iso? Ora iso. Telek nggonku ora mambu. Telek apa sing ora mambu? Apa? Telek dipoto. kok wong kok seneng men moto telek kok ya. Lah wektu moto ki apa ora mambu? Mas Gareng. Foto telek. Telek karo bakmi goreng enak ndi? Iki meneh iki lucu pertanyaane. Yo enak bakmi goreng. Oh berarti wis tau mangan telek. Mergo iso mbedake. Loh,
Lah kaya ora kelingan genahke sak pethuthuk kembul karo kowe lho. Mangane bareng kowe. Wah, aku Nek bakmi karo telek. apa ora ono sing dirembug liyane telek. Ora ngene yo, saiki nembang sik. Ngadeki nembang kurang. Ayo, Mas Gareng tak aturi makili mantene lanang. Dandang gula Sidowasih makili Mas Abdullah. Ayo. Ya, tua roman kali Mbah niki. Kowe gandrungan karo Onone iki. Ayo. Aku nembange kudu ngati-ati. Kudu swaraku tak apike. Mergo ditunggoni vokalis Gigi. Sinten? Iki Arman iki. Oh, iki. Kale. Ayo, ditembake sik. Monggo. Sidowasih, Mas Gareng gandrungi ka. Monggo. Ya Mas Gareng. Monggo. Madhepe rene to. Ya cara ngono madhep rono lagi ngerti pemandangan. Oh iya. Madhep rono ya gumuh aku. Maksudnya kan. Wong ayu. Pamintaku. Lah ya arep njaluk ning wong ayu. Ya wis. Meh padha sale. Pamintaku. Bayangne aku sok bocah kaya percil. Nimas Sidowasih. Lah umek wae kok roman ki sing tenan. Sing wedok ki anteng ngono. Dadi sing lanang men ora gila. Ayo. karo bojone kok gila. Yo. Nimas Sidowasih. Aku sok mbayangne. Apa ya? Aku cilik cendik ireng ngene bojoku putih, so anak-anak kaya telek cecek berarti. Iya, ireng karo putih. Ano. Ayo. Kakang Mas. Apa yai? Omong sik aku ya lali. Atut runtut. Wis tuwek, lalen, tekok ora. Aku rung lupuk iki aku. Atut runtut tansah reruntungan. Nggih, terus Mas Gareng wajahmu selalu teringat di hatiku. Pipimu nan indah, hidungmu yang mancung, bibirmu pink dan matamu Dhewe iki. bahasa iki Indonesia. roman kok malah padu iki piye to jane? Puisi bahasa Indonesia kok. Nek ya ora mata-matake karo bojone kok Lah mata. matai bahasa Indonesia ne apa? Nek Enek netra ki basa Jawa, tuwek, lalen, ngeyel kok iso ngandani matanya. matanya. Ngatanya kira. Ayo. Ben tak jak omong terus ben lali. Ing sarina sawah ngine. Hop gentihe ka. Ya nduk. Nano. Datan kingkang serabut. Kah. Yo Kakang Mas. Sing di omah ana apa ora? Ada roman karo. Kek njaluk kono nggo mangan bayu. Kok kaya wong picek. Ya jenenge sing roman ki sing romantis to. Aduh. Lah piye pamane gandengan. Nah, gandengan sing apik. Ya, ane kan awake Malah dhewe. kaya wong giling Kualik. kaya wong Kualik ngomong. Gawe gula Jawa. Wong kualik kok sok. Kualik. Kualik. Lah ngene ya mbok setahun ra duwe anak. Lah ngapa Mas? Lah bulet bae. Ya Kak, tutuke Kak. Menoe. Ya. Nggih, ngamun ado nggih. Ya, heeh. Padha dene ya iki. Yes, omah niku kedah serasi. Ya. Yes, wedok kok lanang teko anake budrek ya. Ya. Nggih, ngamun. Aku nek wong lali kok seneng rumah aku. Aku- Lamun. Ya. Lali virus lali. Ya Kak. Lamun abdoh. Iki nyapa to? Ora roman ra patheken ya. Ngapa ta? Kowe iki ngapa? Wong tuwa dibanting ngene. Susah nek pamane pasangan gak serasi ngene lho, kudune saumuran apa piye kok karo mbah-mbah ngene iki aku. Ora kayang apa. pisan. Lah mbok wis karo srondeng kuwi. Wis sapa kuwi? Son kuwi. Sapa serundeng? Iki wis gampang masuk
Ayo. Mengodlok nuntune jelo tok lho. Alon wae to, alon. Ayo. Lamun adoh caket mring ati. Hop, ganti Mas Gareng. Ayo. Yen cedak. Yen cedak. Wah, anak iki kelingan anak sing kok anak-anak kelingan. Sing koke. Ayo. Tansah mulat. Hop, sauteka. Sida geneping telung kasun aku mendem ki lho. Salah iku buk dhewe kok. Menoe. Ayo. Sida asih tuhu. Mas Gareng. Do mimpi lan mintuna. Eka. Hayo bareng Kang Mas ana tepi wah Nonano. Yuk. Dam situasi Khususnya tak dukumbo cah lho. Ayo kok dhuwur. Monggo langgame setya tuhu. Ya Nduk, Nduk Eka diwiwiti. Monggo, ya Nduk. Aku kang setya satu Lanjut. Mugi antuk berkahing widi
Mugi-mugi temanten kekalihipun pinaringana kesehatan, pinaringana wahyu saking Gusti Kang Nyipta Jagat. Amin. Ora sah tiru sapa-sapa, tetiru dhateng Pak Darmin kalih Bu Sutarmi wae Mas Gareng. Leres kanca Nggih, toh. bergolo tumraping rumah tangga manten. Nggih, heeh. Mas Gareng, Nun. niki mulai pilihan pendengar. Mergi niki nawala sing dugi dhateng kula kathah sanget. Oh ngaten. Nggih. Ning kula anu kok wis niteni kula anggere sewaning daerah Widodaren niku mesti napa penyune gending-gending sing klasik ning nggih niku Nggih. ora mung klasik wae bakune sing sepuh ya diparek diaturi sugata sing nom-noman ora ditinggalke. Leres dadi kabeh sami-sami menikmati. Niki tak anu dhisik sing klasik riyin. Mbak Yu Cange, Mbak Yu Limbuk nggih ing panggung ngaturaken wilujeng dalu. Oh inggih wilujeng dalu. Mugi tansah sehat sedaya sak rombongan. Amin. Nyuwun pangapunten menawi wonten wedal nyuwun gending pangkur Palaran. Cocok. Minggah dandang gula Palaran Slendro Songo. Cocok. Kapurwaken bawa pocong garingan lajeng gedhok ayak-ayak srepek. Waduh jane lak tenan dalang manten saja iki. Nggih, Palaran Pangkur dandang gula paripurna matur sembah nuwun saking kula penggemar Mas Bayu Aji Pak Sukiman Banyuasin Karanganyar Ngawi. Oh nggih. Oh nggih. Yo, Pak. yo iki dibawani pocong garingan. Nggih. Aku tak nyuwun tulung sik Sinten? Mbak sapa ya Mbak Fahmi jumeneng rene nyedaki Mbak Eka kene. Engko dom loro palarane. Nggih. Pak cocok iki. Engko sing pangkur sapa sing dandang gula sapa kono didum dhewe. Nggih. Aku kok sik aku rumangsaku kok kowe pancen senengamu nglumpuke sijen cilik-cilik kene iki ya. Lah piye to Mas? Sijenmu kok kaya bonsai kabeh. Meringkil-meringkil. Cilik ning tuwek. Oh ya. Wah senengane kok aja perkara wujud nggih to. Wong iki aja sok kapusan wujud ngono. Lho wong lah wong aku ki mung takon kok. Mboten iki pane ya. Sabar ya Bu ya. Arep cilik ning rezekine dhuwur, rezekine gedhe. Oh aku ket mau ket sore takon iki sinden apa paut. Jenengan ki aja ndelok bonsene. Apa? Delok oyote. Lah ya ra. Koyote yo cepat kabeh. Loh, sing marai larang niku bonsai lak oyote apik. Oh iya, mergo werna-werna iso dimodel piye-piye. Nah, bonsai cilik tapi larang iku. Iya, oyote iso dibentuk love. Kadang oyote dadi nek kentose barang. Paling dibongkar ya isine rayap tok. Yo, bawa pocong sik. Sapa ki? Mbak Fami. Mas Gareng bawa pocong. Ayo. Apa apalane? Yo terserah. Ngelmu iku. Nah, gitu. Ngelmu iku. Iki Mbak Fahmi niki enten wajibe tali asih 100.000 didum wong loro. Ayo. Nggih matur nuwun. Nggih, Gus. Menika kan Jenengan kami. karo Eka sing Palaran. Heeh. Nggih, terima kasih Bu Fahmi. Sing bawa aku. Niku dienggo sing Palaran tulisane. Oh. Sing bawa Ora eneng, ora enek tulisane kok. Bawa ki bonus. Ayo. nembang sik ki ora entuk saweran. Anu, ayo. Tak terima. Jer Basuki mawa beyo. Jer Basuki mawa panas kuwi kok. Aja nesu ta. Ayo. Kelakone kanthi laku Anu. Swantene. Sae. Sae entuk Pak 50 tok. Pak De Gareng swantene sae nggih Bu Fahmi. Nggih. Pak De Gareng sae nggih Pak Bu swantene. Sae. Pak De Gareng sae nggih. Sae. Sae napa sae? Sae. Nggo Eka diangkatke. Nyapa Aja ta. Ngapu tek kok. Ayo. Lekase lawan kas tegese kas nyantosan. Langsung serpek wae aja ayak-ayak nggih. Lepek songo. Ayo. Tibono. Nano. Setya budya pangegesing durakara. Pangkur sik.
Terus dandang gula. Nggih. Ira males ira do gagah Mas Angin. Yo Kak. Anon penari ini latar elok tenan ya. Ada semora Ari-ari. Nggih. Susah lho, susah. Nggih, terima kasih wis diaturke niki wau palaran pangkur kalih dandang gula matur nuwun Mbak Fami. Mbak Fami. Nggih, Mbak Ika lenggah kono sik. Nggih. Begogok kono sik, Nduk. Yo diselingi Mas Pandu melangkah ning nggon kendang iki tak ngaturke beksan lengger eling-eling Banyumasan. Sing joget Mbak Gentari, Mbak Dita karo Nduk Ayu. Wah, lah iki. Mengko ben di anu wani to. diamping-ampingi Mas Gareng. Penari wani to. Ah iya no. Monggo yo diaturke saka saran, monggo eling-eling Banyumasan. Monggo, yo sa, yuk. Yuk, yuk, yuk. Yo nek kiwa kotak ngene, ngaku sik. Mbak Suci sing ketindenan. Nggih. Yo, reketak hoya hoya.
nuwun. Ayo kari ngono sik, Mbak Eka ayo rene. Oh. Ya. Piye Mas Gareng? Ya terima luwung. Ya iki nganu corak baru. Nggih. Merapi panggung Ki Bayu Aji ana tarian lengger trio dak. Apa? Trio dak. Trio dak ya. DAG. Lha apa kuwi? Dita Ayu Gentari. Oh nggih. Saya jak ini iki lho, bebek. penari iki wis stop ngene lho, bar joget sak botol entek. Yo Lah haus. wong jenenge wong ora aja nganti ngelak to ya. Kaya pitik jago diduwe kanggo Ade, dibanyoni. aku yo pengen menari ngene nek cara kaya Ayu ngene lengger Mbak Dita Gentari. Nek aku tari apa patute ngono? Apa ke? Aku nek nari ngono, Tari apa ya? tari bebek. Oh yang ngono ya apa wong cilik ngono. Mas iki enten awala Mas Gareng. Kenapa, Mas? Saking Busri Gareng sayur wali kukun. Wah. Mas mana ya Busri Gareng Lu enggak seni karo aku iki. nyuwun lagu setunggal ninggal katresnan. Kaping kalih dina Minggu sing tak tunggu. Oh alah lali janjine. Nggih. Nek disulah. Lah iki tulisane ya ngono nggih. Dina Minggu sing tak tunggu seragenan nggih. Nggih. Kaping 3 pamer bojo dangdut nggih. Ayo. Lali janjine sik. Monggo. Sing nembang Ayu iki. Ayo didum loro no. Oh, karo Eka. Oke. Monggo. Nduk Ayu sik. Sing anu mbukani langgam terus engko digawe rama seger. Monggo. Ya Nduk, diaturke. Monggo. Ya Nduk. joget ayu sik. Ayo nyampe yo. Dina Minggu sing tak tunggu. Kowe ajak ning tawang mau. Nganti lingsir srengenge.
arep golek dalang liya. Eneng apa to? Wah masa ayu dijeglek dan aku blok ki. Coba bisa Jelas, ya. jelas. Aneh nan, ya ya Kak. Tutuke. Jan-jan Yo. kowe nang endi? Mas Gareng ayo. Adakku tak nyuwiyani. Yuk. Atiku sudah kencan karo wanita liya. Penak ngatur-ngatur iki lho Pak De. Sing gendang TLK. Apa? kuwi? Telek. Yo Kak, kowe nembang coba ge dijugeti. Ayo, ya yuk. Piye ngono ki piye? Aneh nan, ayo. Nisen-nisen ki aku to. Kosek to. Kuwi unek-uneke sapa to? Aku omongan karo sering njaba kono kok. Iki lho, ayo. Pade bareng. Nah, nene no, ayo. Saya juga ben ayu. Ayo. Nane ya jam-jane kowe nang endi? Awakmu saja priyani. Up. Penak. Ya gandeng jenggelenganmu pas 50. Ada nuwun Pak Bayu. Wong ayu penak lho. 50 Pak De. Dah dipaske selawe ding. Ya, Pak De. Ayo Kak, ayo. Golek Pak De. Golek pas ini. tenan ya. Ini duitku, ha. Dah, ayo. Ayo Kak. Jan-jane kowe nang endi? Lagakmu ajak nyupriyani. Alah, mboten pas. Ora pas. Alah GOK. Apa? Kok Kosek to. Kok nesuwi ngopo? wis bola-bali ngene iki lho. Ayo, Aku- nane, ayo Kak. Aku ngerti yo nggawa pembedhuk dhewe aku. Ayo balik. Jan. Ayo lali Jan. Yuk. Jine kandhane alasane. Sapa wong sing ora gelem? Mboten saged, Pak De. Esu. Esu ki apa? Aja nesu. Ayo su. Aja nesu. Wis pancen ora iso jeglek ya. Jenenge wis umur ya. Umur Pak De, umur Pak De. Aku ki wis ane iki wis aku ki wis ngempet mbok Ayo. gawe anyel. Aku ki ngempet mbok gawe anyel. Aku ki ngempet. Baksoku kelon pur aku ki. Ora. Jenengan kok bahagia ngoten niku napa to? Pak? Bahagia piye? Sedih kok bahagia. Ya aja lah. Nggih, engko ora eneng ijole. Makasih ya Mbak Ayu karo Mbak Eka. Iya. Nggih, makasih legahene. Oh, pengendangnya anggere ana wedokan sing lanang kok lanange tinggal. Ya aja nesu ta. Piro menit to bedhok ora iso daduk-daduk kowe. Nggih. Ngono kok arep melu grup jaranan. Yo, sik iki ana sing ngersake ninggal katresnan. Ben Ayo. ora urusan. Aja nesu to. Oh, wong sijene mbok sawer aku ora. Lah wong jegleke ora pas kok ya. Ora pas sabotase kuwi caloro kendang karo bedhok kuwi. Mbak Dini, ayo kene. Monggo mentaram. Tur. Ayo. Ora mbok beduki, ora mbok kendangi, ora paten entuk tombo. Wah, De. Tombol napa, De? Ayo kowe nyawangke SBL Apa to? sebel. Alah. Mas Gareng, Nun. iki ana sing ngersake ninggal katresnan. Wonten wajibipun Rp50.000 ya Mas Gareng. Mas Gareng. Alhamdulillah. Ya iki. Niku lho Pak De. Tenan niku. Alhamdulillah akhirnya cair juga. Nggih. Ha. Kuwi Wong jenenge titip Go Dini. Pundi, De? Niku nggih kula. Ya. Matur nuwun. Matur nuwun nggih Pak Bayu. Nggih. ora kowe iki apa ora iso mlaku to? Lah ngapa? Krene rono wae dadal kokonan aku. Masa dalang riyak-riyakan medun. Lah nggih, pun to, De. Penangsal tombo terus e. Din, Apa kuwi? 5.000. Tinggi napa? 5.000 nggo tuku saos. Yo ninggal katresnan. Ya, monggo diaturke sik. Oh, iki ngersake digarap cara jaranan, nggih.
Nggih. Nggih Bu Sri Gareng siap. Nggih. Bu Sri Gareng sayur. Waduh jenenge. Nggih Bu Sri. Bu Sri kula dereng disawer. Ora yo ning jatahe. Yo, monggo ninggal katresnan garap jarenan. Monggo, yo.
matur nuwun, awala liyane tak aturke Pathek Sanga Mas Gareng. Mengko dawuh. Bakune kabeh padha kecekele. Nggih ayo tak ndereke. Mayo padha naturi wajib. Taklar kang samya simba.